Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus shalihati lanudkhilannahum fis shalihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassayna lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat ndak hasanen kang duweni sifat apik. Bi ayyubirrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayyubirro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walida kakak ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi klan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul ma'lum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kumaring ingsun marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum sira kabeh dimakan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malah ingsun kum sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina as-solihati ing boro ngamal saleh lalu tekhilan wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fis sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to ngirik ingsun gumeng para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya maum sertane anbiya lan auliya pon iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong itu kudu ngapii wong tuwa. Ngapii niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Jadi selama ini sing sampean lakoni iku keliru mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul walidain. Keliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercat lumo, sebelum mobil keluar ono, karena ada orang peraturan khusus ibu rasa pamit. Terus ngeten gitu. Orang larani, nak warai sampai carani jadi ijtihad, jadi mustahid. Jadi nak latihan jadi mustahid itu ngapi, itu maknanya orang sekedar gak larani. Jadi misalnya sampai ratau misoi wong tua, ratau naboi, ratau apa, jenenge gak larani. Tapi nak orang kayak duit, itu cek keliru cara pengiran kudune. Napa? Ngekei. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu.
Ya golek kudu entuk, golek iso ora ora kok golek kok ora entuk repot iku kudu kasil. Wong duwe sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen duwe sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sak wulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor, mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ra kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga nggih kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani ya tentang birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben ibu swarga kudu ibu niku syaraté. Cerewet. Lha yo ngape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pada kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nate dia penyakit baros penyakit napa kados panu putih terus ilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus sakniki sak dhuwit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepura kanggo dene. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubaru bihi. Yaqulu na innahu majnun. Ya ana wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Yo wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majrun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Nggih pancen wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Lah nek asli rasa napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira fi wairi ana in wal sununu fununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Dan kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan iku wal sununu fununu. Edan iku maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis jenenge edan iku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah lagi. Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu
truk nih aku sing ngongkon Kanjeng Nabi terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir pun sebetulnya nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat ya. Wong ku nak kepengen banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengen banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya mau terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam ya. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kuwe. Fa innal arwah junudun mujannada fama ta'arufa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis dia kenal, nak orang sejenis dia mboten napa kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi mau kalau terang nabi sore. Zillatan ditabe wa fitnatan dil matu. Engkau kowe kadung nino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Dadi kowe kadung nino kon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi nopo? Dadi nopo? Sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kono apa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Gak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiatnya beliau itu lucu. Dia ini seneng dewian, tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena kepengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nak kepengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat. Banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lha lucu terkenal no meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk sugih njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gak ada duit, artinya butuh duit. Lho kok dikei duit? Wong nanti kepen gak ada duit, ora terus duit malah bukei ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei duit, cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nak badhe sedekah kiai terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek nah. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalong empek nah. Kok mangkel ya. Mergo tinggo sarana napa? Penggandaan apa? Wah.
Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus, ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jalah. Mulane Mas Al-Qarni itu legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi, dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne, pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Wis wani gitu. Ya ora usah dadi wali, apa dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Itu wali kan ono aktop, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktop, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Soal cacilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Ya pokoknya dunia ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cacilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Mereka daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Caci lewu ora duwe napa? Jawa tadi nafsu. Terus ke wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelasé mun wali kutub, patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa ditiru. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Lagi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, orang protes dia ora pati nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini rumah tenang ya. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali, ning dunya ora ono wali. Masyhur dia ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah di wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jajam nak tepak sing yakin ke wali, nak ora tepak darane wong edan kan pilihane mok loro tok. Nah niki rungokno tenan ya. Andekan para ini kata beliau, andekan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, falyughayyirhu biyadi, fa illam yastati fa bilisani, fa illam yastati fa biqalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil.
Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to kandhane kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rukin? Mun dhisik tau keliru mesti dene. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin ro'au dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat maka dia langsung justru itu namanya baik skornya baik karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek cek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak kan. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rumono kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin mendingan, dia benar Ruhin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyebut inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga, enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir atau Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut to ngene. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Pantau pasete tamu disuguhi sih. Mereka nak dicontohno itu mesti kita goblok ya. Misalnya nyata. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng buat delok tak kelambinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejut-kejut jadi tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir rugen toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja rugen katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham juga maksud. Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare, pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi ke ponadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham nggih? Ketemu ning Sarkem nggih syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid atau itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa gojekan ngalor itu, biasa kumpul kebo terus pengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawin nang ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki.
Mboten kula dereng siap-siap dereng ada duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau gak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi saiki misalnya jam 0 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Makanya fokus saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan. Uang apa yang kentir banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas belajar orang kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit gitu. Saya omam kebakaran, mau so etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Nggih ngapunten nggih ganggu. Kalau kebakaran itu serak mati kabeh sama omamu. Lha kudu elek iki omah kobong, kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat. Kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning mal yo guru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid. Gak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun mboten tiga malih nggih setunggal nggih. Mun nabine jenengan pun mboten dewa niki-niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu apa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai pun. Kula niku kiai napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, rasa arani murtad pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan aja. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelampinan, pas ana truk liwat, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih auto truk liwat. Protes. Mesti pengen ngalah begini saking goblok kita gede. Wong nak gede tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gaekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kue nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura gini, kalau nu banyak kata tiang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang ngoten gitu.
Seminggu malih Gus kula dereng tidur saiki. Nah, takok keliyo jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jek akeh. Nek wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka ngen. Wis ora ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung lehen. Kawin? Saat itu juga. Ya saat itu juga soalnya saya kawin no. Sekseni sono liwat terus. Si loro kene-kene. Hari itu prosesi ya, prosesi gak masalah untuk dulu-dulu diomongi. Niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor. Nopo rambutane Rogen dan sini tiang liwat di kedua temeriku terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ini agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya orang kecelakaan, kejet-kejet, kaya kelabinan sik lagi mbok tulung, sebelum truk liwat plotos mati. Padahal mau singkirno kemungkinannya selamat karena kejet-kejet orang ganti mati misalnya gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama andekan tadi tidak ngopi dulu kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan delok bapak iki tapi jelas dilatih. Karena sebenarnya sarana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Dia apa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Was Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae pangeran. Ora usah pokoknya wong langsung, kowe kadang sudon mbek sing mbok kei. Wis biasanya tetap kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dileng-eleng ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini mengko ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting seneng kiai, sing penting golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi memang sowan. Kan masuk kiai rasa seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai boleh ra ido. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini ra sowan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul walidain. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang ngelakoni perintah api kiai, ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu sak. Mulane masyhur iku ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid, kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi itu saja bisa mewajibkan
menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa. Wong sing jihad nderekno nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir njen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate nabi berbuat sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati, Gus kula ge mun tak kathah. Nek kathah apa? Di rumah terus lumpuh macam-macam kula rumah mun tak. Terus piye? Ya mun duit kula ge terus kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye? Terus maksudnya perasaanmu terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti sekolah terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Ngrumat ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamal ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat, aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai mestinya nak kowe iku wong akhirat seneng ngapi wong tua kan apik durasine tambah panjang tambah apa sih susahnya kita pakai bahasa agama wong tua loro 7 tahun berarti kayak ngamal soleh 7 tahun berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Lah nek ngentekno dhuwit ra wong tuwa tok masuk kowe sehat ngentekno dhuwit. Lah kene rokok ngalung itu dengak-dengak kok ora ngentekno dhuwit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno dhuwit. Soal ngentekno dhuwit aku di wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik iki biasa ae. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmati ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen wis kalong piro ben. 50 kan? 50 misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestine ki sing ngurmat cah cilik, cok umur lagi kalong sithik aku kalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya kan tak takok, umur swidak nglakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah, istilah ulama dhisik ku wa umri umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. Lah madzam bi te dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku tambah. Nah, saiki wong gak hen istilah iku umure iku tambah pohon ndi wong swidak dikurangi 50 kok. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Gus. Misalnya kelahiran 2000 terus saiki umur 2005 tak kok umur saiki tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah yo ono. Ya sing bantah yo goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa kurang. Pantas-pantasnya melok-melok goblok semuanya tambah tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa?
Riyen niku wonten periode kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok nopo dangdut maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi lara iki wis dijawab enteng. Saiki iya cuk lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, wah. Di saya kok kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali. Saya ini daftar uji angin, zaman itu kacau. Dieling-eling ya, wow, sing kulo eling-eling fatwa oke. Pokoknya nak ono barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Kabeh kudu dilakoni fauron, eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ono konco non muslim, terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam, cobalah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau misalnya Indonesia, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa